Niki pun lunas nggih, Pak. Apane? Bayarannya pun lunas. Wis. Terus nasibku piye sesuk? Ayo sesuk. Wis lah kowe iki wis nyuwit anu kak ngawula karo aku rak wis suwe to. Nggih. Ya tur dasare pendak bengi ya wis wayangan. Nggih. Mbok ya sekali iki rasa njaluk bayar kan ra apa-apa. Lah maksudnya terus anakku piye? Lah ya sakarepmu wong sing brojol kowe kok sing tanggung jawab aku. Ya kan bali nyambut gawe ya, Bu. Tumbas susu, Bu, tumbas jajan ngono. Rasa ditukokke nek ming susu ki. Lah piye? Alah. Iki sik ngono. Iki endi to? Iki ndi apa? Ngomah ra ya ana to? Oh, wis entek abe yo. Ya, sesuk ki ngene, Kak dhewe kan biyen zaman Pak Lurah Sambiroto kan wis maringi aku. Nggih. Kan biyen wis tak dumi wingi biyen. Urung ya. Wis ya. Urung wingi mbiyen. Wis ya to. Rong. Ora wani nek ya. Kok mendonong matane wis urung. Wis lho. Sapa sing muni wis? Gender kuwi sampun. Wis po? Wis kok. Oh, urung ramen-ramen lho wis. Wis kabeh. Aku urung. Aku mbiyen ra melu kok. Melu. Ra wae. Sing panggunge ambruk itu. Udu. Lah ngendi? Panggunge kena angin ora ambruk. Lah iya kena angin terus ambruk. Wis ta, kowe nembang sik kok bayarane keri kok. Ya diem-diem sik ngono lho maksude. Diam-diam apa? Didelokke. Wis tak nggo tuku TV. Lah terus Kowe nek pengen bayaran sesuk ora samule ndelok TV bareng karo aku. ja aku ming kon delok TV. Lah rak padha ngrasake ndelok. Ya gak aku ngomah duwe nek ming TV. Rak cilik. TV kok 7 in. Monggo keluargane wong 6 nek ndelok dusuk-dusukan sirah. Heeh. Ya lumayan cilik kan duwe. Iya. Ngendikane Pak Bupati kok no. Iya. Lurah kok letek. Ah iya.
Wilujeng dalu. Assalamualaikum Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh Mbak Lurah. Pripun Pak Cange? Mboten napa-napa. Ya nek krungu duka. Boten. Nggih, waduh sampean. Panci 3 dina radus ya letak. Nggih. Sampean kok jare ngendikane para tangga tepale wau Mbak Lurah ora adus ki pancen mrihatinke ben aja nganti udan angin kaya dek mben niku. Wah, wau pun ping kalih udan angin. Oh, nggih. Pak Ketua DPRD, Pak Antok niku rawuh wau udan angin. Nggih. Ngertos udan angin kondur, wedi kebrukan terop. Terus kondur mriki malih. Kondur iki malih jam 6:30. Nggih. Wau supire jenengan apa napane jenengan kula ngertos kula udan-udan wau mboten adus udan-udan teng mriki kula. Nggih, kula ya dilapori pas udan wau sampeyan ngenten iki. Wah, kaya arep ngetokke ajian serat jiwa niku. Iya, ya mbok menawa nolak kok ya. Iya. Lah nggih, sepuntene Pak Seno. Nggih. Kalau wau kula matur Pak Seno iki talok pasare muneng. Keselerai lok bayarane ra eneng. Lah wis dijupuk ndemben kok. Nggih, mboten napa-napa nggih, Mas. Niku wis entek suwe punan. Lah nek calon bupati Ngawi niki Karangjati pasare talok. Napa niku, Mbah? Masoni pasangane Mas Antok ngoten. Nggih, leres. Ngoten niku. Iya. Nek lho kula niki wau jujuk lungguh teng mriki. Mboten ana apa nggih, Pak? Mboten napa-napa, santai mawon, Mbah. Nah, nggih. Nggih. Kula jan wau ngertos jenengan wedi melih gara-gara angin kolomben niku lho, Pak. Nggih, kula ya wis batin. Kula ya teng Transit ya melu ndonga. Iya, teturon ning Transit lho kok dadi mendunge kok nguyer ning kene iki. Ngopo iki aku ngono? Iya, terus sopir apa jenenge sing sok nggawake tasku kuwi melayu. Lapor karo aku, "Pak, Mbah Lurah pasang ajian serat jiwa." Iya. Ngopo udan-udan karo tangane ngatung mendhuwur. Oh ya mula Mbah Lurah ndonga. Wis ora apa-apa. Nggih, mboten apa. Watone sakmenika sampun terang, Mbah. Sampun. Amin. Mugi-mugi lancar dumugi benjang-enjang mboten wonten menapa-menapa. Amin barakallah. Nggih. Terus sampean kok duwe akal-akal bagong bangun desa nata negara iki jane entuk ide saka sapa? Nggih. Niku rak lakon ora ana to? Nggih, sejatosipun ngeten. Nggih. Maksud kula niku mboten bagong bangun desa nata negara mboten. Nggih. Maksud kula niku bagong bangun desa nata kutha. Oh. Maksude bangun desa nata kutha niku nggih wau kula wangsuli nggih calon Pak Pak Bupati kalian Pak Wakil Bupati nika bangun desa nata kutha Ngawi. Nika lho pun enten tulisane guyub rukun bangun desa nata kutha nika pun tulis nika. Nggih. Kula matur kali Pak Bupati nggih mboten ngendika napa-napa, Pak Wakil Bupati nggih mboten ngendika napa-napa, Pak Ketua DPRD nggih mboten ngendika napa-napa. Sak karepmu Mas. Ngoten niku. Oh, nggih. Nggih pun mboten napa-napa matur suwun sampean pun iso gawe mumet sirah kula. Iya. Sembah nuwun, Mbah, wis bayarane entek isih digawe mumet. Ya ora apa-apa, ya iso sambung seduluran ngene iki seneng kok ya, Mak. Nggih, sembah nuwun nggih, Mbah Lurah. Ya, Mbah Lurah Sambiroto. Pun sampean ajeng napa saniki genti tak plekutho nak. Ya. Lah. Walah nek kula diplekutho niku ora tau iso apa-apa ae. Nembang ya ora iso. Mboten. Oh lah. Masalahe nggih niku wau, lurah niku wau. Nggih. Pun diomongne ngelu teng surah. Lurah niku kok ngelu teng sirah pripun? Lho, lurah niku ngelu teng sirah nek ngulu arah-arah. Oh. Ning panggah turah ngoten. Nggih, amin nek panggah turah niku. Lah nggih masalahe ngapa? Ngelu teng sirah niku kados wau. Wis demben giles angin. Lah niki mawon giles angin neh somben nek wayangan Pak Senone ya bingung gak bayaran kok ping pindho. Lah ya repot to niku. Ya dadose kula mumet saking mumet kula wau terus teng mriko macak wau. Oh, nggih. Nek ya nyatane daya sampean ya luar biasa kok ya. Lurah sing di kekuatan luar biasa ya Mbah
Lurah Sambiroto iki nyatane mendung ming diatungi driji we lunga dhewe-dhewe kan. Iya. Pun jenengan benjing nek jenengan boten jak kan nambak kula repot ngene iki. Napa? Lah nek jenengan ajeng wayangan kedae kula dijak. Wah, kula niku nek ming nolak wau nek sampean mboten mandi. Kula niku wis duwe jitu meleh. Nggih. Iya. Salah siji kathoke sinden niku kula uncalke teng dhuwur panggungnya mesti. Niki nek tengawe nek ngarani ngoten niku Jaya Endo. Kok Jaya Endo pripun? Ngendani ben gak melok kula ngoten maksude. Nggih. Nek tengawe Jaya Endo ngoten niku. Nggih, Mbah nggih. Nggih, matur sembah nuwun Mbah Lurah. Ya. Wis ora kersa nembang ya wis katuran anu apa jenenge iki mandhap saka panggung. Lah iya nek ora iso ya aja dipaksa. Mboten pati nek mboten jenengan gak samuni mandhap ka panggung iki lho. Aku wis mudhun dhewe ngrumangsani. Maksude? Rumok lha 3 dina ratus sinden jenengan iso geblak kabeh gak iso wayangan neh. Wah, edan. Ya ambune ra enak. Ya iya. Jenengan iki pripun to? Nggih. Jenengan ngiti rupa kula men gila pisan. Mboten kaya isih resik kaya ngoten kok. Ngleteke kaya ngeten neh. Mboten kaya. Pokoke anggere isih luwih apik tinimbang lendut niku terus resik. Heeh. Tapi alhamdulillah Gusti Allah ngertos kok. Nggih. Ngertose pripun? Pas andomisit niku delalah kula iki lho. Ya pas turu. Oh. Dadi kula napa-napa duwe sing ra duwe. Isih. Ngoten niku. Nggih, mboten napa-napa. Patkane ngoten niku. Nggih. Wah, sembah nuwun. Heeh. Nggih, ngoten mawon Nggih. Pak Seno. Teruse mumetne jenengan lakone dawa kudu teko esuk. Nggih. Mergo niku wau bangun desa nata negara wau. Ampun kuwatir, Mbah. Mesti Nggih. tekan biar pun. Mungkin kira role Bagong nggih Bagong rol sewengi ngoten mawon mengke. Nggih. Nggih, ngoten kirang pangapunten kelepatan kula. Akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nyupa inten ketiban boto nyuwun Nggih. ngapunten kelepatan kula. Nggih, Mbah. Sembah nuwun. Ya. Tutup. Ya. Matur suwun ya, Mak. Iya, wah sembah nuwun Mbah Lurah wis kepareng-paring pangandikan. Ya ora kitang seklimah. Rong klimah ning wis iso gawe marem atiku no. Ya, pancen ya bener ngono. Mula iki ayo akeh nawala sing padha rawuh utawa tiba ning kene iki ya diaturake mbaka siji diwaca no. Ya. Dari tuan rumah Bapak Darman Bos Jagung. Oh ya. Nderek atur kagem Pak Dalang niki saking grup pejuang rupiah Ude Rejeki Agung nyuwun gending 1 sesideman kalih podang kuning. Semoga Ude Rejeki Agung semakin sukses. Salam satu hati. Ya. Terus ana meneh. Wilujeng dalu Pak Dalang kula saking PPDI cabang Ngawi saking perkumpulan penyandang disabilitas Indonesia Kabupaten Ngawi badhe ngaturaken cindramata kagem bucange arupi lukisan wayang Semar karya Sunarto dengan alamat Desa Karangsari Ngawi, anggota perkumpulan penyandang disabilitas Indonesia cabang Ngawi. Oh ya, ora apa-apa Mak. Matur sembah nuwun. Ya, ndi piyayine? Monggo katuran tindak mriki Mas sapa iki jenenge Sunarto. Ya, arep kepareng maringi awake dhewe kenang-kenangan no saka perkumpulan penyandang disabilitas Indonesia Kabupaten Ngawi. Ngono ya. Oh nggih, waduh, ngatos-atos lho Mas. Nggih. Mboten saged sesa wekdalipun kathah. Iya. Saged mboten? Saged nggih. Monggo. Mas Sunarto. Kadang-kadang piyai kaya kene iki malah diwenehi keluwihan lho nek nyatane iso nglukis. Dek ben aku ning Blitar ya diparingi karo Piyai Putri ora iso nonton, ora utawa cacat netra ning iso nglukis
kenang-kenangan. Nggih, matur sembah nuwun nggih. Nggih, matur sembah nuwun. Suwun Mas, nggih. Kula bikak nggih. Nah, iki lho gumamerke piyai-piyai sing nuwun sewu. Duwe cacat ning nyatane duwe kepinteran sing luar biasa. Sing waras-waras ki nek gambar malah saru-saru. Ah iya. Ya pancen bener kok. Nyatane ngono kok wiyaga kuwi nek nggo cegah lerak ngono kuwi. Ngedep kertas terus dudul kancane. Lho apik ta. Heeh. Wah, nggih. Matur suwun. Wah, angel men to iki. Ha. Aduh. Oh nggih, wo ana perkate kok. Iya. Ayo diwangi kok. Iki gunting semene iki lek rampung sok kapan? Ya wis ora apa-apa ya. Oh nggih. Oh. Niki ngagem napa Mas niku kuas nggih? Napa? Oh, serbuk. Nggih, mek. Ndi mau? Guntinge. Nggih. Wis ngene wae. Oh nggih, matur sembah nuwun lah. Lamat-lamat nggih, Mas. Hah? Kualik piye wong iki kena cangkeme. Iki awake kok kualik. Ngajenge niku. Wow. Ayo, ya ngene iki wong normal iki malah goblok-goblok. Termasuk aku. Iya, iya. Heeh. Wah, sembah nuwun, matur sembah. Nggih, Mas. Wah, benjang kula pajang wonten griya kula. Wah, luar biasa. Sembah nuwun nggih, Mas. Nggih. Matur badhe wonten mangandikan menapa? Mumpung wonten Pak Bupati, panjenengan penyandang cacat disabilitas saking Ngawi. Monggo, wonten napa-napa? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Yang terhormat panjenenganipun Bapak Bupati, Bapak Wakil Bupati, Joko Bapak Sekda Ngawi, sejajaranipun panjenenganipun Bapak Seno ingkang kawula remeni. Matur sembah nuwun. Kula sampun dipun kaparengaken ngaturaken cindramata kagem Bapak Seno wonten ing dalu menika. Nggih. Lan boten supen kula nyuwun donga pangestunipun supados kula saged berkarya malih ingkang langkung ingkang akhiripun saged manfaati dhateng para penggemar wayang sedaya. Amin nggih. Boten napa-napa, Mas. Pak Bupati Mbah Kung menika nggih, kula tepang wiwit nalika dipun dawuhi sepisan menika piyambakipun merakyat sanget. Dados menawi panjenengan sak perkumpulan menika nggadahi panyuwunan, Mbah Kung tartemtu maringaken. Nggih. Lho estu kok mboten kok goroh. Monggo. Nyuwun apa? Waton mboten larang-larang lho nggih. Nggih nyuwun difasilitasi sedaya rencang-rencang disabilitas Ngawi menika saged dicalaken saking sifat diskriminasi lan saged berkarya ingkang sak mestinipun. Luar biasa nggih. Menika gampil Mas dados panjenengan srawung kalian ingkang nuwun sewu ingkang mboten cacat menika sampun ngantos dipun apa disingkir-singkiri ngaten. Kadang kala panci sok wonten gadah pemanggih moh srawung karo wong ora weruh, moh dolan karo wong nuwun sewu mboten saged mlampah. Nggih. Panjenengan kudu sabar, panjenengan kudu ikhlas. Mangdongake mawon wong-wong sing wonten niku kesandung sikile toklek ngoten napa. Ampun. Kowe tanggung jawabe malah kathah nek ngoten. Nggih, leres. Waduh, lah kok malah uwuh kabeh iki. Nggih. Monggo matur sembah nuwun. Nggih, matur suwun Mas Sunarto. Nggih, matur sembah nuwun. Iya. Ngono ya, Mak. Nggih. Arep ngaturke apa karo Mas Sunarto kowe imbal balike. Ya mengko nok aja kuwatir. Nek panjenengane kersa nunggu nganti tekan biar aku mesti ngaturake sesuatu kagem panjenengane. Oh iya. Ngono ya, Mak. Iya. Wong nuwun sewu. Awake dhewe aku kuwi anggere ana penonton sing nuwun sewu, iso budaya, iso nyeni, mongko duwe cacat disabilitas kuwi mesti tak unggahke panggung kono. Iya.
tak nggo pamecut karo para-para piyai-piyai sing nuwun sewu, ragane normal, pikirane normal, ning malah sok kadang kala ora gelem nguri-uri karo budayane awake dhewe. Lah, piyai-piyai sing kaya ngono kuwi dadi pamecut tumraping para-para ingkang diparingi raga wutuh lan panca indra ingkang wutuh ya ana. Iya, matur suwun. Panjenengan badhe nyekar napa badhe menawa, Mas? Mboten napa-napa. Niki wektune dawa. Bagong niku tesih tuku semen, tuku pasir. Pun tesih repot niku. Mboten saged nyekar ya, Pak. Oh, nggih, mboten napa-napa nggih. Nah, ngaten lenggah wonten mriku nggih mboten napa-napa. Mandhap nggih mboten napa-napa. Ya, marga ya munggah ya rekasa tenan. Iya. Pun kula tak mandhap mawon. Nggih, ning atos-atos. Nganu nggih, nenggo kula nggih Mas Benjang. Nggih. Nggih. Mengke kula mahari lukisan sampean. Oh iya, ngono ya, Mak. Matur sembah nuwun. Atos-atos. Iya. Angel lho nek ngono. Nek ora ngati-ati ya. Panggunge kuwi sok-sok bolong lho Mas, ngatos-atos. Iya. Mesake. Ora aja dimesake no. Dheweke mau nek dimesake. Oh. Dia cuma ingin dianggap sama dengan orang-orang yang normal. Oh iya. Ngono ya, Mak. Iya. Pokoke kaya ngono kuwi ora dadi bahan perbedaan kok. Ning ngersaning sing gawe urip arep nuwun sewu cala hina, cacat netra, ora iso tindak, tangane ora normal, ning di depan Gusti sing akarya jagat semua itu sama. Iya. Ngono ya, Mak. Luwih becik cacat karo kaya panjenengane ning ora cacat atine tinimbangane wutuh ragane ning cacat atine. Iya. Oh iya bener kaya ngono iya. Malah nah aku tak syukuri. Ya. Matur sembah nuwun. Ya. Karo diaturake. Lan uga aja lali ngaturake matur nuwun karo panjenenganing kagungan gongso iki Mbah Guna. Ya. Ki dalang sepuh saka Ngawi, iya, karo Mbah Salam nyuwun pangestu, iya, dalang sepuh saka Ngawi, rawuh, Mak, rawuh. Aku mau mampir nang putrane Mas Joko Klentheng, oh iya, malah minggat, ah iya. Aku terus ngelekar ning ngarepan kae, dipoto, dilebokke Facebook. Ya wis ora apa-apa, Mak, karang ya sedulur dalang iki. Nek guyon mesti sok-sok keladuk ning dadi lan akrabe. Lah iya pancen bener sembah nuwun. Ya. Ayo karo ngaturke tetembangan. Ya. Alon-alon maton kelakon ya, Nger. Ya. Oh nggih, menika ugi wonten Nawala. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Oh nggih, matur sembah nuwun sing rawuh iki Bapak Bupati, Bapak Wakil Bupati, Ketua DPRD beserta anggota yang hadir, Forum Koordinator Pimpinan Daerah Kabupaten Ngawi, Forum Pembina Kecamatan Pak Camat se-Kabupaten Ngawi, pengurus DPC PDIP Kabupaten Ngawi, pengurus anak cabang PDIP se-Kabupaten Ngawi, Kepala Desa se-Kabupaten Ngawi, warga masyarakat yang hadir. Yo. Ki seneng meneh. Nggih, sembah nuwun katur dumateng bulimbuk sak rombongan. Serat menika saking kula Bapak Suwarno lan sedaya grup Blantik wonten Ngawi. Dalu punika kula badhe nyuwun gending pepiling mugi-mugi Bapak Limbuk dipun paringi kesehatan. Amin. Matur sembah nuwun. Ya. Ana neh ora wis habisno. Ya. Diaturake monggo pepiling. Bawane sapa? Mengko pepiling iki apike bareng kok nok. Ya, men kompak ning bawane diurutke wae. Oh ya, saka mepet awake dhewe iki Mbak Lia, ya Mbak Aprilia, Mbak Cumpe. Ya. Sinden kok jenenge Cumpe. Karo Mbak Iin, Mbak kabeh pokoke komplit tekan mrono. Ya. Monggo diaturake. Wiwit Mbak Aprilia iki piyai saka Magetan. Ya. Monggo. Neno. Ya. Rukun Islam. Digedhekke mike. Dilus-lus. Iki lho putrane iki lho. Nenone. Ya. Kang lima
stop, gentenan, ndak ora komanan doan. Iya. Neno, neno. Neno aja pada ditinggalke neno gejejere Mbak Iin ya rukun Islam beda suarane, beda power men. Ya. Nek Mbak Aprilia, Mbak Combe iki powere lirih. Oh, sinden sing ora tau omongan. Nek Mbak Iin kuwi mesti wong desa, sebabe suarane seru, mesti anggere prei minggu saimrit kae. Ayo. Kromyang aya. Iya. Ya. Neno. Pindah dereng niki, Pak. Durung apa-apa kok wis pindah. Teneh ra sida. Sahadate Kang angka siji ayo jajare Mbak Tatin. Ya. Mau pas pembukaan limbukan mau kok ya sing dipilih sing lemu-lemu to. Panggunge oyak e. Heeh. Nggo joget megal-megal kene iki iso mak yuk-yuk waduh. Ya ora apa-apa. Mangga. Kang angka loro salat dene kang telu jejere Mbak Neti ya Ramadan nindake poso Ramadan nindake poso. Terus Bu Pras ya sing neng nggon tikungan. Ayo, tikungan piye? Kae pas nggon tikungan sinden. Ayo, cilik dhewe. Kapatnya ping 5 ngibadah haji. Ya, jejere Mbak Ayu di terakhir dirampungke terus kur mlebu pepilingno. Ya, monggo, ya. Rukun Islam sampurna. Ya, monggo, Cok, pepiling dados.
tangepe sapa Mak? Saka Bapak Suwarno ya lan sedaya grup Blantik wonten Ngawi ya nyuwun lagu pepeling wis diaturake Nak ya apik iki mau iya wong iki ngelingake awak dhewe supaya manembah marang ngersaning Gusti ya pancen ngono ya Mak iya ayo dibacutake ya ana sing kepareng nyuwun sesideman nah diaturake dhisik ya sapa sing kepareng nyekar jumeneng Mbak Compe ya Mbak Compe ya ayo jumeneng Mbak malah kena ngapa mripate oh klebon idep no iya Spote Pak Spote ya Spote ca TikTok ya mangga Spote ya sithik wae wong ya wonge cendhek kok. Iya. Nggih. Ayo iki. Iki kan metune SpongeBob. Apa? Lagune SpongeBob iki, Pak. Lah ya ora apa-apa wong sampean ya mung kaya sabun kaya ngono ta. Iya. PS4. PS4 ya apa? Paguyuban sinden 150 cm. Iya. Dadi cendhik banget ya, Mak. Iki ana pirang-pirang iki none tak jejer apik iki kok. Iya. Kae malah 120 cm. Iya. Sing endi? Sing nggon tikungan kae endi, Pak? Ha iya, wong wis wonge cendhik ning tikungan ayo ora. Heeh. Mbak Compe. Ya jenenge asmane Mbak Compe. Iya. Asli saka daleme ngendi to Mbak kowe iki? Aslinya dari kota Purwodadi, Pak. Purwodadi, Jawa Tengah. Iya. Waduh, basa Indonesia. Iya, Purwodadi kok basa Indonesia. Ya ora apa. Purwodadi kota lho, Pak. Kota. Kota piye? Ya Purwodadi itu kan perkotaan. Ya ora ya kono ya. Kotane nek omahmu mesti pelosok, mbok yakin. Yaitu dari Simpang 5 itu Mengitan terus, Pak. Iki ketoke wong modern ning jane isih kecampuran desa no. Dadi itu Simpang 5 Mengitan. Iya. Terus omahmu sebelah ngendi? Itu masuk Kecamatan Wirosari. Oh. Terus ada enggo-enggoan itu anu, Pak. Ke kanan. Ada enggo-enggoan ke kanan. Deket Bledug kuwu, Pak. Oh. Objek wisata Bledug kuwu, Pak. Heeh, sing kae lho ono suarane mak gludak-gluduk nyembur lumpur itu ya? Iya. Oh. Penghasil uyah rosok, Pak. Penghasil apa? Uyah rosok. Oh, alah mula ket mau ambune kok terasi tok. Heeh, ya ora apa-apa. Mbak Compe, ya. Ini ada yang minta, engko ndak dikira ora iso basa Indonesia. Ini ada yang minta lagu Sesindeman. Coba ditembangkan. Ya. Wah, lah ini ada Mas Nanang Tunanetra itu kalau nggak dicakkan itu ya. Siapa? Nanang Tunanetra. Oh ya, ora apa-apa. Nanang Tunanetra. Ya, iki sing Ayo buat gawe, Le. mesake ora aja di. Ya, kene. Tapi sesuk sangoni raketang 50 ngono lho, Pak. Tak, wah, nek aku nek nyangoni kuwi malah akeh. Mula sregep nusul aku. Iya. Ya nggo penggayutan ora apa-apa. Iki ya penyandang disabilitas no. Ya. Diutamakan, Pak, disabilitas. Heeh, penyandang disabilitas ning gelelenge ra jamak-jamak. Lho. Aja tok beda to. Mesake ora. Wong dedeg piadeke ya padha ngono kok. Ayo dikak anu wenehi mic. Ya. Ya. Iki lho. Malah gedek-gedek. Ndak ngonone puweteng, Apa?
Mboten enten siaran ulang pun. Nggih, sampean kok ya tekan kene lho Mas Anang. Nggih, saderenge sugeng dalu Pak Seno. Nggih. Weh. Sehat Pak nggih. Sehat. Nggih. Ya kula niku aku ngewebut numpak sepeda motor ki ambak ngantos peh. Saestu Pak. Masa numpak motor? Peh numpak motor kula playokne 80 niku Pak. Wong ngene iki apike di apa jenenge? Dikasihani apa dikeplak sirahe no. Foto kula nek sing nganu panjenengan pokoke manut. Manut pripun sampean niku wong cetha ora weruh kok numpak motor. Lah arane mboten semerep tapi nek kalih tiang ayu-ayu niku nggih awas niku lho eleke Pak. Sampean? Nggih. Ah coba sakniki nek sampean ngerti wong ayu Mbak Cumpe iki bentuke piye? Ya lemu apa kuru apa sedengan? Ya nek Mbak Jumpe niku nek didek sami kalih kula tapi awake nggih sedengan to, Pak. Waduh ya cacat. Penang apa? Lah soalnya kan satu hati to Pak nek kalih kula. Wah. Ah raimu. Kaya ngono wi. Wah, ngelena pangendamu tak aji jaran goyang kok kanthi lara aku lho. Apa iso? Liar goyang e piye? Apa iso? Aku nek ngenekke wong wedoki mayar lho aku. Piye nek goyang piye Tak jajal? Al-Fatihah ping 40 karo tak tirakati mesti kenek lho. Mesti kantil. Aduh gayane kok ya. Heeh. Mas nak sampean asline wau dugi mriki numpak napa? Niki takon petenanan ora diwangsuli sembrono. Nitih sepeda motor kalih rencang kula. Oh, ora ngono sampean. Nggih. Sampean mesti bonceng. Wah, nek kula gonceng niku jurusane akhirat niku Pak sing mesti, Pak. Sampean iki boncengke apa bonceng? Nah, nek kula sing mesti nggih digonceng niku. Nah, ya syukur muni kok mlaku 80 kaya weru-weru wae. Wong tak takoni speedometer bentuke kaya ngopo rong karuan dong kok. Iso muni mlaku 80 ki speedometer bentuke kaya ngopo? Nggih kados kula niku lho. Anjen cah ngeyel. Heeh. Dibawani Mas. Nggih. Nang, ya. Kula ngampil catetane Waranggono nek. Wah. Ora ngoco ora ngilo. Lho, lele ngoco ki piye wong ngedope ndak mekan. Oh, ndak murah apa ngoco ki. Mas aku. Pakai tanya, catatannya. Wah, apa ki tulisan cuwilik Sing mbok cilik. delok malah dodo nang. Ora cuwilik cilik iku lho. Metame jebang bayi ya Allah. Wetengmu kebun. Nek kaya aku malah kacau. Wiwitane. Wah, suarane lho. Nggih ngapunten lho Pak, ngeten iki nggih tasih ajar Pak. Saestu Pak. Kula mboten saged napa-napa. Iya. Ki arep posok wuta ki tetep ketoke kecemplung neraka ketoke iki. Mergane sombonge iki lho. Mboten lho Pak. Asalahe kok kowe omonganmu kemetak tenan lho. Nek carane Yojo iki kemetak. Lah nek mboten ngeten kula jeng napa nek mboten garapi jenengan ngeten iki. Ah iya. Handere Handere sang peke. Oh, wah. Priya bagus kang olah budaya. Sowan menyang kutha Getih. Aku nang Yojo kono ya kerep lho ngedeke penyandang disabilitas ngene iki lho. Piyai poke sing wuta-wuta. Ya ning do demenake. Ya. Lagi iki aku ketemu wong ra weruh kok glelek. Iya. Wong ngeten iki nggih karepe tok, Pak. Cara dinyatakne mboten saged nek kados kula ngeten. Lah kene kok mau nyekel HP barang ki apa perlu sampe? Ya pripun to wong niku kula kan balesi niku lho. Apa? Wong kula kan mantun tumbas pulsa lan niku kan kula sampe niku geger kalih sing sadyan pulsa niku lho. Lah mergane apa? Lah wong kula tumbas regine sak menten kula sukane arta sak menten. Ha nomor kula disuwun tapi tirosipun mlebet mboten krasa niku, Pak. Apane? Ya tirose pulsane pun mlebet lah tapi mboten krasa nggih mboten beto barang niku kula, Pak.
Nek sing jeneng tuku pulsa ku ora nggawa barang, mlebune ya ora krasa mlebu ning HP sampean kok. Lho lah dadi niku lek tumbas napa-napa niku lek beto barang beto anu niku mboten lho Pak Tibak. Oh, ayo sampean ki wis ora weruh goblok. Nggih kula jane podak goblok kok. Bendara terus kayung-yung selendang kuning kang saking ukir Deneng pabrike Pak Kundang era ketemu aku sore. Iya, tak jak ngopi. Bar nyeruput kopi gayane muni. Wah, Pak mak biar. Sing mak biar ki apane? nek perkawis niku kula nggih ngenapa ngantos mripat kula ajenge diculek kalih rencang kula nggih perkawis niku. Amargane Peh bar ngombe kopi niku piar mripat sapa wadang deloke nang rene yo tak culek ngoten. Sakne. Kula ajenge dijak gelut kok. Mripate Nanang niku asline kesipiten kok, Pak. Heh? Kesipiten ngoten lho. Oh kuwi yo ngece ora. Sipit Ora banget. sangece. Turunan Cina nggih ya. Kowe nek rabi karo cumpe anak-anak Kurawa lho tenan. Oh ngoten. Wah, tamang. Maksud loh. Oh saya sudah tahu ya. Dustarata ki ora weruh ta. Nggih. Anak-anak Kurawa. Dustarata kok cilik, ireng pisan. Heeh, urung sing penting kasih hati to. Ini lak ndak roh kasih hati diri. Lah. Brakan ngono Nanang. Ya titanono. Wis to aku mbok apake wis manut. Pokoke tak pate kae ping 40 ora golek aku celuk aku. Iya. Golek meh bacok kowe ya ya. Sing wis ya jelas golek wong nagih hutang kok. So, Lali to tekan ndi? ora gak lali. Swara kurang bermono ning wasis ngongro. Iki nek kowe esuk nek nembang diganti cakepane. Napa? Mata kurang permono. Oh, pun kok ditukani sing gamel lagu lho. Allah. Pak niki live streaming lho, Pak. Niki mungkin ditukani kalih sing ngripto lho, Pak. Kaya Mbah Sukron. Lah nggih to. Aku tak matur aja kuwatir. Iya. Nek sing nyanyi awakmu ora apa-apa nah. Men khusus kowe kok mata ngoten to. kurang permono ning nek omong Allah. Walah. Astagfirullah ya Allah. Kayak ngene kaya urip aku ini. Malah ngelokke awake dhewe. Lah nggih to. Lah pengen mati po. Ora sego beras enak kok. Iya. Wong wedok ya enak lho Nang. Wis suwe. Ayo muni Suwe, apa? Pak. Wis suwe kok. Wis tau lah. Tahu ya ndak tak dudohke kok. Iya. Angungrung marang bendara dia sulistya pijer ngincangake alis. Ndang kowe ngincangake alis piye, Dang? Ya, mosok ngene. Kok malah medeni ngono Nang? Lah ya, aku ya mari ndak tahu ngerti, ndak tahu roh lho. Ora tahu Teko nyawang Pak ya. Seno, tangklet Pak Seno, Pak. Ha tekoni cara didudohi piye lah ngematke wong ndak roh kok. Ngincangake alis ki alise munggah siji. Munggah siji. Ora sak matane. Aja telapak Aja godolanan to, Mas. Aja telapak. Lah wong kuwi nek godolanan senenge ra jamak-jamak kok malah. Kuwi nek cara tawon dilangin tupe terus godolanan. Iya. Yo. Terus tresno Ya. sesideman.
yang joget ya nang. Oh, oke. Gantian, kok tenang. Luwe becik patenono timbang Enak. liwat kincanging alismu kulong Nadyan bocah gunung kadukohan yerimku jiwa ragaku kok kurung kehormatan mabrung rukun karep Ya. urip ana kutha gedhe gincanging alismu kuwasa hanglandang rasane atiku nadyan wis ing serius aku isih mampu lateni
ana kutha gedhe kowe tak tukoke omah isine kowe apa wae nadyan sesithik nuwun sesideman sampun katur Pak Seno. Sampeyan iki lho ajar iki ya apa kok ya iso sesideman barang. Wong niku nggih anu napa nyetel teng YouTube niku lho Pak. Oh. Ya iso nggih Pak. Sing Bocah marah kaya ngene iki iso dudul YouTube barang lho. sing marah ya dirimu no kok. Rasudi. Nek le marahi sapa? Mbak Retno Licumpe niku. Dimarahi apa? Apa disukani gembolan kok punan. Oh, ya wis syukur nek iso nonton. Lho. Nggih. Nonton YouTube iki sampean napa ndelok napa? Sing delok apa nang? Niku nek kula niku muni nonton niku damel variasi, Pak. Oh. Dadi adate nek teng YouTube niku nonton. Nek teng YouTube ngrungokke mengke teng radio lah. Ya itu maksudnya Pak. Lah lek yang YouTube iki kudune adate nonton. Lah lek aku muni ngrungokne YouTube ngono ku ndak diguyu wong. Heeh, ben ketok nek mripate weruh ya. Padahal ya ora roh tenan. Nyanang tak sangoni nya. Waduh. Wis. Wong nyanyi ngono tok entuk sangu Pak. Ya ora apa-apa kok ya, nya. Nggih. Kacamata. Oh. Guyu malahan. Wis tampani. Ya, tanganmu maju. Nah, nggih. Oh, nggih, matur nuwun Pak Seno. Heeh. Tenang. Tenang ae engko dirimu tak gonceng ngoten. Sto jangan kuatir sayang. Sangane pira nang? Oh, rahasia. Masa aku gak bokei. Oh, tenang ae engko nanti tak kasih sayang. Raimu. Ya Mbak Cumpe ya ora tok kei tenan to. Kula sukani mengke. Oh iya, aja lali lho. Mboten kok lali. Sadèrèng anu Pak Seno. Apa? Kula ajenge tangklet kalih warga mriki mboten enten sing pados tiket swarga kados jenengan. Piye maksude? Oh, mboten anu to, Pak. Piye maksude? Pados tiket swarga kados jenengan niku wau lho. Mumpung tiket swarga tasik buka lho. Nyawer kok piye? Oh kok dikenahne to, Pak? Maksude kok nyawer ngono piye? Kula enggokne kaya jenengan blesne pripun? Mbok wong ki rasa dadak tok tedeng aling-aling. Iya. Nek sampean nyuwun niki Gojek kok, Pak. Piyai kene iki rasa nyawer kowe wis jurusan swarga kabeh. Wah, semerep kula nek percaya nek warga mriki wah wong Pak Bupatine barang nggih bagus sak Pak Wakil Bupatine Pak Lurahe kok percaya nek kula. Kok bagus iki kowe weruh apa piye? Oh, ketok melo-melo niku. Bali nggone. Nggih, matur nuwun Pak Seno. Heeh, Mas Nanang. Lho, rak cenanangan to. Ora liwat undak-undakan barang. Lah, nabrak sego. Oh iya senengane bebeda. Ora eneng sego kok nabrak sego. Kuwi ngarepmu iki dus-dusan. Demeken. Kuwi lho ngarepmu kuwi lho. Ngeyel ora. Diomongi kok kotak-kotak kaya ngono. Salon kontrol. Nek dikira dus-dusan mbok menawa gelem ngletak barang. Iya, aja disembranani mangke. Matur sembah nuwun. Assalamualaikum. Nyuwun gendhing kutut manggung dipun bawani ingkang nyekar Mbak Ayu. Mugi Pak Seno tetep sehat mawon. Gendhing menika kagem penggemar budaya Jawi saking Bapak sapa iki? Haji Daswiyono. Ya, penggemar berat streaming YouTube setiap hari tak pernah absen. Yo ya. Matur sembah nuwun saking Sukamara Magetan. Oh ya, matur suwun, Mak. Engko anu jeneng iki kutut manggung diaturake saiki apa engko no? Sing jeneng Kilurah Gareng, Kilurah Petruk, Kilurah Bagong wis metu ket sore. Ketoke mengko gara-gara ya ming disaruki tok, Mak. Oh ya, nek ngono diaturake saiki ora apa-apa ya? Ora apa-apa. Men dinggo anu jeneng iki tombo jampi sayah para lenggah. Ya, ora masalah. Ya, diaturake. Monggo Mbak Ayu. Ya, ki eneng sing nyuwun saking Magetan. Oh ya, Mbak Ayu Purwalestari. Nyuwun
Kutut Manggung. Ya. Nggih, Pak. Heeh. Kula ten mriki napa ten riku? Jumeneng nok men ketok pasuryane nok. Ya. Eman-eman rupa ayu kok diman-eman. Ya. Monggo ora apa-apa karo. Nggih, sekedap nggih alon-alon nggih, Pak nggih. Ah iya aku ya ngerti nek awakmu ki ora imbang dadine ya. Maksudnya mboten imbang pripun? Ora apa-apa kok no, wis ora. Ah, mboten dijelaske. Ora arep jelaske. Ya. Aduh, Ya ora kecantol. imbang ketok ngono nek. Ambruk, heeh. Napa sing ambruk? Wonge ngono lho nek wong ora imbang ki ra oleh mlaku uyug-uyug terus ambruk. Iya. Kula imbang kok. Oh ya wis syukur nek imbang berarti wis padha. Heeh. Monggo. Apa to, Pak? Diaturake Kutut Manggung. Ya. Nggih. Lah niki Alon. mangke mbegogok ten mriki. Sapa? Kula. Ora apa-apa, jeneng Kutut Manggung sing jeneng piyayi nembang iki kudu profesional. Iya. Kudu men iso disawang pasuryane. Dadi ling ngrungokne Kutut Manggung luwih enak, luwih nyaman kok. Ya iso nyawang karo sing nembang. Ngono ya. Iya. Mangga diaturake. Wayahe wus lingsir Wangi. wangi hihi hihi Hihi. hihi Arsa ha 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 muni Panjen yo khusus klasik Mbak Ayu. Ya iya. ning Oh, ki neng meneh Nawala dari Laskar Ngawi. Semoga PD Perjuangan solid bergerak. Oh iya. Lagu Gubuk Asmara. Wah iya diaturake mengko mak. Keringat. Keringan Anggung nyoma. Anggung nyama manas Bocah iki jane jek cilik. Oh, umure selikur ya yu.
24, Pak. 24. Ya, kaya wis sepuh. Ah iya, ya wis manep kok no. Napa nek sing menep? Berarti aku mbiyen ki mayang ki dhek isih cilik ajar nyinden. Ya, ngger melu nyinden tak dusi, tak kosoki. Heeh. Barang saiki gedhe tak dusi angele ra jamak-jamak. Ya sengara gelem. Mongko aku telaten lho nek ngosoki. Iya. Ya wis ben, ya wis ben. Pun iso dhewe ya, Pak. Ben adus dhewe. Aku yo. Ketek kung kung kung. Hop yuk. Ya, ngopo? Ki sinden sing ngisor-ngisor ki men do manggung. Ya. Ora mung do tengak-tenguk. Wit saka sapa? Wit saka Mbak Lia. Ya, cukup manggung tok mawon, Mbak. Ketekung. Monggo. Lho kok malah mengkurep? Ora cukup mik. Oh, tak Mike tebih ten kono. nggih. Ya. Monggo. Ketek kung Wo. kung. Nah, iki jenenge kutut serak-serak basah. Ya. Ning sero jejere. Ya kutut Purwodadi iki bleduk-kuwu. Ketek kung kung kung. Oh, iki wis, Kutut Purwodadi panas nggone dadi suarane rebel tok. Ya, jejere iki. Ya, kutut saka Yoja iki nak. Ya, saka Kulon Progo. Ya, monggo, Mbak. Ngandel ora. Ayo, Ngopo? Nek mboten serem mboten mantep, Pak. Oh iya, seru ora Kamarem. apa-apa. Terus coba ya apa? Ketek kung Wah, nggo lomba jos. kung Sip. Ya. kung. Cukup. Yo, jejere kuwi mentok apa kutut kuwi? Apa? Gede banget e. Muni blekok ngono enak. Iya. Wetu ya. Ya. Kutut kok Piye to? ora apa-apa. Kutut kok semono nek plangkringane ora glugu ora kuat. Iya. Wah. Ketek kung Ya. kung. Wah, kutut aleman. Ya. Ora apa-apa kutut tengkoke dhewe-dhewe. Jejere. Ya. Yo. Gagak udu. Kutut kok ireng. Ayo. Ketek kung kung Ya. kung. Sip. Ya, yo jejere iki pleci. Pleci apa? Kok cilik? Ya wis ben ora, ya tetep kutut kok ya. Kutut Jawa iki cilik ning suarane jos. Kutut Jawa iki blangkonan. Ora. Ya. Ketek kung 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 kung. Iki kutut blesteran ro asu. Ha. Kong nek jenengke kong. Jejere ya. Kong Oh, iki kutut. kong kong Ya. kong Oh. kong. Wis. Kok arep modar iki no. Ya wis ora apa-apa. Mangga Mbak Ayu. Neno. Munda Sri Monggo. monggo monggo
Mangga mangga. Mangga mangga. Mangga mangga. Ala mangga. Mangga mangga. Mangga mangga. Neno midanget ing kangse sugeng lenggahipun para tamu. Ya, mangga dilebokke. Ya, ya. Mlebu nang gendring. Heeh. Neno. Ya. Sare-sare ya bebek ketut manggung jaluk ngombe. Riciane volumene ditambahi gender rebab gender rebab siter gambang sentrem ya men krasa ya Mak. Ya Mbak Ayu. Omben ngrungokke kutut manggung ya kudu sabar. Mergo mundak mandek dadine suwi. Ha iya.
Yuk. Bola bali nganggo mandeng. Ya. Anu neno. Mangga. Sembah nuwun ya pamununan saka Magetan. Nya sawerane Mbak Ayu. Ya ditampani wis ngadeg ning kono ya. Matur nuwun. Ya mblonyo sikile. Ya nek kesel ya mak iya. Ora nganggo joget ming kejejer tok ya ning ora apa-apa. Ming kari rong lagu nok. Ya apa podang kuning karo gubuk asmara. Ya sing diaturke ayo Mbak Lia. Ya sing saka Magetan. Iki yo anu no apa jenenge iki kader PDI Perjuangan. Oh iya. Mangga. Pripun Mbak Limbo? Napa? Pripun? Dawuh. Dipun supados ngaturaken tetembangan milih salah setunggal. Napa gubuk asmara napa podang kuning? Ya. Napa Pak? Podang kuning. Podang kuning. Nggih kula nggih nyun sewu nderek dedonga Mbak Limbo Byongcane. Mugi-mugi pilkada mangke saged lancar, menang, sukses nggih. Amin. Bapak Oni sekalian Bapak Anto, amin. Nggih, wah jan. Iya. Monggo dipun aturaken ya. Podang kuning ya. Neno. Napa? Langsung. Napa? Langsung langgam. Langsung langgam napa dibawani riyen? Oh, senes kula lho, Mbak. Iya, para lenggah bawa lho. Nggih niki kalih ngepek. Mboten napa-napa. Ajeng ngepek sinten? Ya. Nadyan wujud temung peksi. Nadyan wujud temung peksi. Agawe lini rada serak suarane. Lah kuwi nek ning Yoja tambane gampang. Wedang uwuh. Oh. Tenan niku wonten teng daerah Imogiri mang tumbas wedang uwuh. Ning nek entek ya dadak nyaponi sik. Ha iya. Dadak nyaponi piye? Goleke uwuh sik. Gawe wedang. Plastik. Pada rokok. Iya. Kula pengen jenengan tambani jane. Napa? Mboten iso kula wis ora iso dadi. Iya, ampun ora iso nambani napa-napa kula.
Lho berarti kalah kali Mas Nanang mau. Mas Nanang sapa? Niki Pak, Mas sinten Pak? Ah nggih Mas Nanang sing ora weruh niku to. Dan niku saged nambani wae sajare. Oh niku mung cah gleleng kok niku ora. Iya, kok nambani tenan ya grayan tenan. Sing loro nggon sirah ning ngemek-ngemek tekan dindi niku. Lho, sing kathah menika nggih anu lho. Napa? Tunanetra ngoten saged mijet napa ngoten niku. Kula wis iso. Rasa tunanetra kula wae mahir nek kon mijet. Mbok perkara mari napa ora niku mbuh. Iya. Halus manis ternak ati neno wis suwi gan kula golek isi podang jenar neno ipo bunga hengatiku neno nyanding bisa dadi tombo ya esuk awan monggo Mbak Aprilia esuk awan ning omah wis ora krasa kaluyuran aku lek sing sayang delah
Matur sembah nuwun Mbak Lia, ya wis kepareng aturgungan podang kuning. Iya, matur sembah nuwun. Ya gentenan disrepek wektune ndak selantek. Ayo iki sing kurang siji gubuk asmarana. Ya, iki sing dideke sinden sing kaya gubuk iki. Iya. Ayo Mbak Tatin jumeneng. Ya. Ayo. Ceket-ceket ngaduk kok kangelan. Kok sik sabar ngopo lho? Ki sinden sing wani karo dalang iki cemplung neraka. Nek wong wedok iki arep ngadeg ya mbenake apa-apa sik ngono. Benake apa? Ming arep ngadeg kok dadak benake gendhen ki ora iso ngadeg kok. Benake jare kok gendeng. Nah, ya wis iki wis ditandangi malah gawe geger iku. Iya. Nggih, Bapak Bupati Sugeng Dalu. Sedaya mawon. Apa? Ayo gek engko madheprana kok ngetki aku Sugeng Dalu Pak Bupati kok ngetki aku. Mbak menawa ya pengen mengucapkan. Ngucapkan apa? Sama Pak Bupati. Sapa sih kepengin mengucapkan? Jenengan lho. Lah aku ki wis tepung suwe karo Pak Bupati wis rasa mengucapkan Pak Bupati wis ngerti. Kowe kuwi sing wajib ngucapkan arep ninden kok ora mengucapkan selamat malam atau bagaimana. Kudune mengucapkan ora. Yo. Mpun, Nak. Pak Wakil? Nggih, Pak Wakil Sugeng Dalu. Wakil sapa? Wakil sekolah apa wakil bupati? Wakil Bupati. Nah, kene dicethake ora ming manut. Anjene le marahi ya ming Pak Wakil tok. Lah aku iki wis gedhe tuwa kok dadak diwarahi. Lah aku ya tua apa? Tuwa wae kowe iki wis metu. Kene kok nek tua orang anu. Orang ngelingi nek tua. Sapa? Jenengan kuwi? Maksudnya piye? Orang ngelingi nek tua sesuk gaya. Lah aku ki sesuk aleman. Nah aku nek aku isih enom nek aku kok ya. Jajal buka wi blangkone. Lho mayang kok kon buka blangkon. Ya meng membuktikan bahwa tua-tua keladi. Tua-tua keladi dengkulmu melocot ya. Sinden kok mesti wangsulan karo. Wis gek gubuk asmara, wis kulino turu nang gubuk to. Wis gawe wis. Sapa ngomong? Kowe kuwi kok ya. Enggak ya. Enggak ya. Mboten nggih. Nah, mbok basa Jawa sing apik wong iki nang nggon wayang kok enggak ya. Ya ora apa-apa, Mbak Cungpe mau ya entuk. Hah? Cungpe. Oh, iya Cungpe kan saka Purwodadi. Aku kan ya saka Sentolo. Nah, desane kowe kuno banget jenenge Sentolo. Heeh. Sentolo ora nganggo lop. Iya. Ngaya tenan. Kuping nggih. Niki pun lunas nggih, Pak. Apane? Bayarannya pun lunas. Wis. Terus nasibku piye sesuk? Ayo sesuk. Wis lah kowe iki wis nyuwit anu kak ngawula karo aku rak wis suwe to. Nggih. Iya, tur dasare pendak bengi ya wis wayangan. Kaya sekali iki rasa njaluk bayar kan ra apa-apa. Lah maksudnya terus anakku piye? Lah ya sakarepmu wong sing brojol kowe kok sing tanggung jawab aku. Ya kan bali nyambut gawe ya, Bu. Tumbas susu, Bu, tumbas jajan ngono. Rasa ditukokke nek ming susu ki. Lah piye? Alah. Iki sik ngono. Iki endi to? Iki endi apa? Ngomah ra ya ana to? Oh, wis entek ape yo. Ya, sesuk ki ngene, Kak dhewe kan biyen zaman Pak Lurah Sambiroto kan wis maringi aku. Nggih. Kan biyen wis tak dumi wingi biyen. Urung ya. Wis ya. Urung wingi biyen. Wis ya to. Rong. Ora wani nek ya. Temen donong matane wis urung. Wis lho. Sapa sing muni wis? Gender kuwi sampun. Wis po? Wis kok. Urung ramen-ramen lho wis. Wis kabeh. Aku urung. Aku mbiyen ra melu kok. Melu. Ra wae. Sing panggunge ambruk itu.
Udu. Lah ngendi? Panggonge kena angin ora ambruk. Lah iya kena angin terus ambruk. Wis ta, kowe nembang sik kok bayarane keri kok. Ya diem-diem sik ngono lho maksude. Diam-diam apa? Delokke. Wis tak nggo tuku TV. Lah terus Kowe nek pengen bayaran sesuk ora samule ndelok TV bareng karo aku. jangan mengkon delok TV. Lah nek wis padha ngrasake ndelok. Ya gak aku ngomah duwe nek main TV. Ora cilik. TV kok 7 in. Monggo keluargane wong 6 nek ndelok dusuk-dusukan sirah. Heeh. Ya lumayan cilik kan duwe. Iya. Ayo, ya sesuk beres kowe. Engko nek kowe tak ning rasa ngerti sindhen-sindhen liyane. Lah napa? Ya kowe tak ulungi dhewe nek rasa ngerti sindhen ndak dong meri. Terus maksudnya piye nek Ya ngono? tak ulungi kok nek pas arep kanu kae lho. Ulungi apa? Duit po lemah. Biasane kok ngapusi. Ora, wis iki tak amplopi kabeh. Ya tanggung jawab, rasa kuwatir. Tenan ya. Pak Lurah ya wis paringi komplit, mending wis tahun kepungkur. Heeh. Sentek. Hah? Sentek. Ya isih aku cah gemi kok. Gubuk Asmara. Asmara. Ya, ya. Nggih, Pak. Nggih. Nggih. Ngopo? Ora apa-apa. Kae lho wiyagane do cerewet. Kowe iki kok karo wiyaga kok sia-sia to? Wiyaga ki sing tukang nabuhi kowe lho tok ditrewet-trewetke Lah ora. salah ya karo aku do nyebai kok. Aku ya nyebai kok kancane do ora njaluk dit kowe njaluk dit dhewe kok. Apa do ora njaluk? Ra. Ya, Takonono. Pengen do ra wani nek aku kan wani njaluk. Ah, kowe kurang ajar sindet kecemplung neraka kowe. Apa-apa kok kecemplung neraka. Nyemplung ya bareng. Bareng sapa? Bareng kabeh. Ayo sak karepmu ning Ya. aku ora. Ha kok ora Mas, justru sing dhisik dhewe jenengan lho. Dengkulmu mlocot kowe ora. Kok dhisik dhewe aku ora. Ayo ndang. Nggih. Mbok do meneng to, Cah. Nyingkar nyingkur. Ya, ditandangi sik engko gampang. Oke. Oh, oke. Ya wong wedok kemayu wis biasa. Ayo ning tau dhek kewirangan bola-bali iki tau. Jane asine iki cahe kurang SDM-e ra nyampe. Oh, Kok iso? kok iso? Wo lah, kowe ngerti to, mayang ning Jakarta mandeg ning rest area. Mongko wis mlebu Cikampek. Kuwi ra wis basane Indonesia kabeh to? Heeh. Medun ki tuku apa kae? Mbuh, tuku apa ini? Tumbas. Oh, to ya kowe. Robakule dinengke wae. Kok mboten ngomong nggih, Pak? Ayo kowe muni piye? Tumbas. Ah, iki Jakarta. Bang, ngono. Apa neng ngono. Kok tumbas kaya ning desane wae. Lah tangi turu tak kira ijik nang Jawa. Ayo kono ki ya isih Jawa ning basane wis beda. Maksudnya nang basa Jawa no lho. Oh. Bareng tekan transit neng hotel. Waduh, mbungai. Waduh, Jakarta panasnya ngentrang-ngentrang ya. Isin aku gantian. Apa krungu kok? Anggere jejeri tak lungane, mergo aku isin jejer wong petok ki aku isin. Adus yo, kludak. Aduh, cinduknya tiba. Ya ora wae berarti delok lek adus kok. Sekon jaba. Kok krungu? Ayo ngerti kok ya wong Nek aku. senenge hotel apik ki ora krungu lho. Ora wae krungu. Injen wae. mesti. Gludak ngono kuwi. Aduh, cinduknya tiba. Ora to ya aku terus melayu isin wong tukange hotel do krungu. Mlayu nandi? Mlayu mlebu. Ora wae ra sudi. Ngopo mlayu mlebu? Iya. Aku kok aja mlayu mlebu, weruh sing tok sampirke aku gila kok. Apa? Coba. Anduk ya, Mas. Anduke wong wedok kok ledek ora. Sapa kae jenenge kae sing nyentriming Tak kae? kira kalong e. Kalong. Tak kira nek kewan kalong kae lho tak gusak ora mabur-mabur. Gul kathok. Ngece tenan.
Mau nek gelem nang kene dadi raudan angin lho. Ngawur ora. Terus kesik ya. Tak Wiwi mane nyingkar nyingkur mongko tak ora mabur-mabur. ana Pak Bupati mbok rasa buka-buka wadi lho. Oh iya. Ya wis. Tak buka genting kok. Apa kan buka apa? Ah, aku cah bolo-bolomo lembah manah anda pasor ya. Iya. Tak omongke lho, ya aku yang ngerti lho. Apa? Ing semyen ke mutan. Neno. Niki di streaming. Kapok lah. Streaming 4 channel. 4 channel? Apa wae? Dalang Seno. Heeh. BMC, Sakti TV karo sing siji aku ora kenal. Penontonnya ming 3 ae. DG channel. Oh kuwi dalang gaul. Ya. Kagungane Mas Putut. Ora ndek penonton kok ya nyetriming terus ya. Ah tonton dhewe. Dek iki nyetriming dhewe, tonton dhewe, dituku dhewe, dibayar dhewe. Ah. Iya ora apa-apa. Lelampahan kang Potongane ngene DG channel iki ana sing penontonnya hampir 1 juta lho. Potonganmu tok kuwi, Tin. Nggih napa? 15 menit kowe gojek karo aku ambil. Engko nek medun dite nek ora dikeki kroyok wong loro. Oh, gedhek cengele wae. Lho. Kowe wong wedok arep gedhek cengel. Lah, arep gedhek liyane rawane. Piye? Kon njaluk apa? Ayo njaluk dhuwit. Ayo. Jarene urung metu. Duwite. Ayo piye caramu supaya metu? Iya, iya. Loh, piye DG lho, Pak? Heeh. Mangga. Hah? Loh, wis dijawab to. Pancen Prabu kuwi do setan kabeh. Yo. Tresno tulus. Napa, Pak? Ora apa-apa. Nadyan ing gubuk asmara. Ya. Neno. Mangga, ya. Yen liwat aku kelingan gubuk
Ya. Dibake dangdut ya, Mak. Iya. Nenone. Mangga. Catatan sajroning ati. kendang sing apik mbok rasah dijak. Sik, soalé kowe iki suaramu wis elek sithik kok. Lah ngapa? Mau nekke wiyaga apa? Drigis ngono to? Heeh. Ah, mulane ya lek dong nabuhi iku ya sak kepenake dhewe. Kowe iki ora bakal iso nyanyi nek ora ditabuhi wiyaga. Mula ora sok kurang ajar karo wiyaga. Wis sing ngendang lara ati kuwi. Ket mau kowe iki ket mau di getak tulung. Jreng, jreng. Getak tulung ngono. Getak tulung. Piye maksudnya piye ya? Ayo men joget. Kok men ngono terus? Adeke isane men ngono kok. Sekarane men gentak tunung. Ayo ben kok ya. Ya getak tuntung wis senenge ra jama-jama kok. Kamu bisanya cuman itu. Iya. Ngapa toh? Aku lagi omong karo Denko. Ayo ben ya, mula lara ati doan kanca-kanca. Ya. Mas Denko mbok ora ono ki lho. Ah, sing apik. Sing apik. Kanca-kanca. Kanca-kanca Nyuwun nyuwun dipun tabuhi. Dipun tabuhi Ingkang sae. ingkang sae. Ingkang sekeca. Ingkang sekeca. Kanca-kanca. Apa toh? Kae nanange muni ya. Kaya weru-weru wae. Nan. Ngapa? Kowe pengen karo aku piye, Nang? Wegah? Oh, kuwi. Madahal nanang ki ra weruh. Hah? Kok iso ngemohi kowe iki lho. Iya. Aku wis saking eleke apa ya, Pak? Ora saking eleke, cangkemmu sing elek. Lah aku meng melu dalange yo. Ra iso dalange. Aku biyen ki wonge jane apik lho. Ning gandeng heeh sae ora sida apik. Anu melu Sena Nugroho dadi melu bosok. Kuwi, apa ora kuwi aku wis dunake. Kok ngono kok njaluk dit. Iya. Ambok dikeke sinden sing alim-alim kuwi mbane ngekeki Betari Durga kaya ngono.
Ngono dijaluk ora dikekke mindaran njaluk. Betari Durga. Ayo anake pirang-pirang berkasaan jim setan mriprayangan. Iya. Ayo terus ke. Aku galo nek gentak dondong. Ya wis. Sing apik. Iya. Kendangane apik kok. Tanganmu ki apik lho, Ko, Denko. Kok kaya nek ngendangi liya-liyane ngene iki lho. Ya wis, engko dikendangi sing apik, ora getak tuntung wis. Lek getak tuntung leren kok. Iya. Iya. Catetan sak. Getak tuntung. Kono leren malah kene sing muni. Ora wis kapok angkat tangan. Cidora, Sida. ora gol-goli to. Ora. Ora sida takum lho iki. Loh, ngapa dikem? Ayo main gek nyuwara. Iya, mangga, yo. Catetan sakjroning ati. Datang saya merati. Aku kowe tadi pergeleran ning gubuk asmara. Denko njaluk tapake toko. Kamu suka juga sama saya? Kita kado karo aku do kaya ngopo? Aku soalnya ya kowe nek disang sekadang ya ayu tenan. Iya. Ayo, Po. Ayu nek nyandang Jawa. Nek Piye, nyandang. Kado omong apa? Aja tak turuti omongane Wiyaga kok. Omongane Wiyaga kok tak turuti ora. Iya. Kan ora dundak nunung ya do temuni ning ming alon. Ya wis ben ora apa-apa. Wis bali nang gone. Gak aku. Lho. Arep nyanyi meneh. Ora. Ayo wis gek bali nang gone kok wegah. Awas lho sis. Ming muni ora kok karo mleding ora. Apa? Kemayumu iki lho. Iya. Ya wis ben nek wong ayu kemayu ya pas kok ya. Ya. Sik, iki jane sing salah ora wiyagane tok lho. Sing dene ya seneng nek kowe dipaito. Wong do muni ya, ya. Iki nek sing iki kan menggari. Ayo aja, wis lengenmu kaya kempal le. Lah ya mulane nek tak ngene kan Mulane langsung. tok kurokke sithik to. Lek ngorokke piye? Ayo piye? Gampang carane ngurokke. Ki aku ndono meneh nang ngene. Rasane ngono wae. Gampang carane ngurokke wong wedok ki supaya iso susut sut dalam waktu 1 bulan ki bojomu kono rabi meneh. Yakin? Wah, engko tak grantes kowe. Nek aku malah seneng piye? Oh, ya syukur. Ayo kowe. Syukur apa-apa kuwi jenenge wong wedok kepanjingan jiwaning iblis. Kaya dalange. Malah gede meneh iki. Pancene. Apane? Iya. Ayo, Nak. Diteruske dhisik critane ndak mandeg dalan. Ayo tak derekke, Mak. Tan samar mamaring sukma